Pate kira jenengmu sapa? Mejanani. Jenengku Gareng. Gareng. Gareng kok gedene semono. Umume ngalas ki gareng ki gedene mung sak jempol sikil. Unine cuwer ngono. Aku ora gareng pung. Aku iki gareng wayang. Oh, macan goblok. Gede dhuwure irunge dawa sapa? Pandam sumula amadhangi jroning pasareyan ngenani wadon murmu kalingan ngangrangan sang dyamana engkung sumungkem guling sang kakung rarepo alon wuwu sira baboyayi maneman piratentik branto yayi ulun tada runte ulun tada runte bergegek sadulita Gus ketingalipun Ndara Radi Sungkawa ing penggalih kawis tingal boten tumunten paring dawuh menapa to Gus ingkang dados sungkawaning penggalih dika mbok inggih kula pun paringi dawuh nggih den kula nyadong dawuh nggih Ndara menapa ingkang dipun penggalih nggih Gus kadung dawuh Kakang Badranaya kula aku krungu pawarta kalamunta Kang Mas Bratasena dalasan Koko Prabu Mandura tinimbalan marang kayangan Suralaya kautus kelawan para Jawata kinentrenggalangi kamurkaning Narendra Dwarawati Prabu Yudha Kalakresna mung emane Kakang dosaku apa luputku apa aku ora kaparingan dawuh mongko nyatane Kang Mas Bratasena kaparingan dawuh nanging aku kok nganti dibedakake luputku apa ya Kakang mangke riyen ngaten nggih Gus mulai saking pemanggih kula ingkang ngraka sinuwun Mandura dalasan ingkang ngraka Ndara Bratasena menika boten benten-bentenaken sesamining kadang namung sedaya pakaryan sedaya jejiban menika sampun wonten ingkang nata ingkang nata sinten Gusti ingkang murbeng dumadi mengkono ya Kakang nggih menawi panjenengan menika dipun keparingaken nderek sabiyantu
Mangke rak wonten marginipun, Den. Ngono ya, Kakang. Inggih, inggih. Pun klaten pitados. Sedya becik dadine apik, sedya karahayu nemu karahayon. Ya Kakang yen to pancen kunayutna laku jantraku muga-muga aku antuk pituduh kepriye margane nggonku suka sabiyantu. Nggih, nggih. Mangke rak wonten jalarane Gus, monggo kula dherekaken, Ndara. Kemari koden prayitno manabdo katinggal yun manubru adalah wah pirang-pirang dina iki aku ora entuk memangsan mongko tengkuluhe saben-saben ning kewan cilik kidang menjangan kancil tak cedhaki padha milar padha mlayu. Apa aku lagi kesiku dening dewa? Ya. Kae kok dadi ana teja manter nyodo lanang. Iki manut ana gondo amburat arumi gandaning satriya sing lagi lumaksana. Lagi topo broto coba tak perpekane.
Kaya gendrek memanis liringe dikamantian Keni sing ujala kongas Radala mandek satrio Ojo agi-agi nggonmu lumaku mandeko dhisik Gus Para punakawan ngati-ati iki ana macan bisa tata jalma. Truk. Ana macan iso tata jalma. Ana macan iso tata jalma. Ana macan tata jalma bingung gumun. Entenana sompe. Apa? Sompe mesti eneng jalma tata macan. Jalma tata macan kepiye? Ayo. Ora Gus. Mara gaging aku kowe sapa? Kowe takon marang aku. Pamadyaning Pandhawa kekasihku Raden Permadi. Permadi. Ya Danan Jaya. Sing mripate kira jenengmu sapa? Mejanani. Jenengku Gareng. Gareng. Gareng kok gedene semono. Umume ngalas ki gareng ki gedene mung sak jempol sikil. Unine cuwer ngono. Aku ora gareng pung. Aku iki gareng wayang. Oh, macan goblok. Gedhe dhuwure irunge dawa sapa? Aku Petruk Suragendela. Sing lemu mburi jenengmu sapa? Ora duwe jeneng. Ora jenengmu sapa? Ora ngaku. Kok aja ngono. Mau jenenge Srawung. Alah, Srawung kok Srawung karo macan. Ora wurungku nek kelimpe ya iso brakot. Sarahe Gareng kok mau omong. Ngaku jenengku Gareng. Sono macan iki luwih goleki kowe reng. Endi omahe Gareng kae cekel bekok mudyar kowe. Lah lambemu omongi Petruk ya ngono. Ngaku jenenge Petruk, macane luwih goleki kowe, Truk. Kecekel yadok macan mudar kowe. Goleki aku ora temu. Aku ora ngaku kok. Kowe to tekok-tekokno nyandi. Ora bakal. Apa tekono wong. Bagong nika omahe pundi nggih? Ora bakal. Oh, jenenge Bagong kuwi. Lho, kok ngerti ya? Aja ngomong kowe dhewe no. Oh iya ya, ngalah. Oh iki ya rombongan ya bakal badok macan nek ngopo. Moro diagi kowe ngaku macan bisa tata jalma. Kowe takon karo aku. Aku Singa Bermara. Singa Bermara ya pancen ngono. Ono wigati apa kowe ngadang lakuku. Wetengku luwe. Aku golek pangan bangsaning kewan wis ora ana. Ketemune kowe, aku njaluk kancamu siji wae. Aku njaluk kancamu siji wae bakal tak tadah karo mangsa. War golek pangan. Iya. Pangan menungso? Iya, panjen kuwi sing tak goleki. Kuwi wong cilik iki mburi iki. Sing mbarane matane kira kuwi. Najan cilene iki wae kemripik. Wong dian. Tanggane kok tawake. Gapurmu kok ngono ra. Sirabara ngaling-ngalingi apa piye? Nawak-nawake. Aku moh. Komo. Wong kaya ngono kuwi wake alot. Apa sing mburi iruwe dawa kuwi? Sing mburi iruwe dawa kuwi. Wedhus tenan. Tanggane kok tawak-tawake iki anggep iki apa mangsane? Kae ya ora enak iwake. Ah terus pilih kowe wae. Hah? Kepiye? Kowe wae. Aku. Iya, entah tok mbadhok. Lah urip pisan kala kok dipilih pacan. Lho apa? Pilih rondo ayu. Karuane. Rondo rupane ayu tur wonge lalen. Gampang diapusi.
Aja ganggu gawe kelawan kuna kawan aku wae mangsanan. Wah, Permadi. Patimu mbok endhengake. Apa abang maju melak kokop getihmu lah.